الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اشرح لي صدري اللهم ارزقنا. بسم الله الرحمن الرحيم. فليتلقن niku sing bener tulisane فليتلقن wonten sing fal napa niku mboten jelas. فليتلقن sing bener niku فليتلقن. Bismillahirrahmanirrahim. فليتلقن mongko becik mapaka sapa al muridu wong kang ngarepaken wusul maring Allah. فليتلقن mongko becik mapaka adepana sapa al muridu wong kang ngarepaken wusul maring Allah. Ma ing perkara ngadepi ma ing perkara yarido kang teko apa ma teko aling atase murid aling atase murid bayani ma min dalika sing mengkono-mengkono napa niku jenenge mihan pingine kalau mihan jamin mihan ketekanan coba adepana sarana tabah olehmu madep bir bisabri kelawan sabar min dalika sing mengkono mihan coba niku oleh ngadepi bisa beri kelawan sabar warido lan rido wal islamilan pasrah oleh sabar rido islam inda jaroyanil kodo inaliko luman kuning pesining Allah inda jaroyanil kodo inaliko luman kuning pesining Allah faan koribin mongko saking zaman kang parek asale fayan jali an koribin insyaallah faan koribin mongko saking zaman kang parek insyaallah ta'ala yata jala dadi pertelo yata jala yanjali dadi pertelo pala amru perkoro waya stau jibulan amre ngekake sopot murid waya sakikulan ngekake sopot murid waya stau jibulan ngekake sopot murid minallahi ta'ala saking gusto ta'ala ngekake jazilal ajri ing agungin ganjaran mergo dhek sabar rido is Islam niku jazilal ajri ing agunge ganjaran wallahu ta'ala Gusti Allah taala iku waliyu taufiqi dat kang perintah pitulung iku waliyu taufiqi dat kang perintah pitulung kula dawuh sapa Ahmad Husain Ahmad ibnu Abil Khawari radhiyallahu anhu kula dawuh limare ingsun sapa Abu Sulaiman Adaroni Ju'un kalilun utawi luwe ana donya ngoten lho. Ju'un utawi lunga ana donya iku ju'un luwe kalilun kang kithik. Ju'un utawi luwe ana donya iku ju'un luwe kalilun kang kithik. Wa urion utawi ora nyandang bagus ana donya iku uryun ora nyandang bagus kalilun kang kidik wazulun utai asana ana donya iku dulun asor kalilun kang kidik wasabrun utai sabar ana donya iku sabrun sabar kalilun kang kidik dibanding kali akhirat mboten enten bandingane wakoding kontot lan teman-teman dadi tukut wakoding kontot lan teman-teman dadi tukut oleh kang angka saking serapa ayam dunya dinaning dunya mati lak pun boten tentunya niku wakoding kontot lan teman-teman dadi tutuk angka saking serapa ayam dunya pira-pira dinaning dunya sabarno untuk dunya gak suwe ngoten lho waklam lan wrosira ana masune dawuh dzakarna kang nuturaken ingsun ing mah bayane ma minas sobri saking sabar sabar ngadepi blai waklam anna masane perkara zakarna ukang nuturaken ingsun ing ma bayane ma minas sobri saking sabar huwa yasima iku jima ukuli fadilaten huwa utawi ma minas sobri niku iku jima ukuli fadilaten kumpulis kabehane ing kautaman iku jima ukuli fadilah dan kumpulis kabehane ing kautaman wa milaku kuli faidatin lan pokoke sekabehane ing faidah
wa milaku kuli faidatin lan pokes kami faidah jazilatin kang agung, jazilatin kang agung, watakrimatin lan kamulyan, watakrimatin kamulyan nabi latin kang agung. Niku nek sabar kula dawuh sapa Allah Ta'ala wa tamat lan dadi sampurna apa kalimat rabbika dawuh pangeran ira al husna kang bagus tamat ala bani Israila ing atase kang bani Israil bima sabar sebab sabare bani Israil bima sabar sebab sabare bani Israil akhire Fir'aun dilep nika nika sangke sabare bani Israil wa kula dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala wajalna dati akan sapa yang son minhum saking Bani Israel nika. Wajalna dati akan son Bani Israel a'immatani pira-pira pengarep, a'immatani pira-pira pengarep yahduna kang nudu akan sapa a'immah bi amrina kelawan agama yang son nudu akan bi amrina yang agama yang son olai yahduna bi lama sobaru alikan sabar sapa Bani Israel lama sabaru engkau sabar sapa Bani Israel wakulan daw sapa Gusti Allah azza mingko ilin azza khali mahalur sapa Allah mingko ilin saking zat kang dawu innama yuafa ing besine den tuhoni innama yuafa ing penting tuhoni sapa asobiru nawong kang podo sabar kabeh nuhani ajrom ganjarane sabirun oleh nuhani bihoiri khisabin klan tanpa hitungan digerocok biar gak kadek hitung niku wong sing sabar bihoiri khisabin klan tanpa hitungan wafi wasiati rasulam wafi wasiati rasulam iku ing dalam wasiati kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam wasiat ibni abbasin maring sahabat ibni abbas radhiyallahu anhuma dawe ngeten wa fi wasiati rasul ini stato utai dawuh ini stato ta wa fi ini stato ta utai dawuh ini stato ta ini stato ta lamun kuasa sapa sira ibnu abbas antak malento ngamal sapa sira ngamal ibadah nilai kenan Allah birido kelawan demen birido kelawan demen fil yakin ing dalem yakin ing ati fa'al mongko nglakono sapa sira kowe nek iso nglakoni sing ngono lakonono wa ilam tastati lamun ora kuasa sapa sira ing ngamal tak malu lillah birido niku wa ilam tastati lamun ora kuasa sapa sira ing amal birido niku pas bir mongko sabar sira betahno wa inna fi sabri krana iku ing dalem sabar wa inna fi sabri krana iku ing dalem sabar betahno alama ing atase perkara kok betahno kowe ora seneng tapi kok betahno alama ing atase takrahu kang sengit sapa sira ikmah takrahu kang sengit sira ikmah khairon kebagusan kasiron kang akeh nek kowe sabar oleh kebagusan akeh wa lam lan wiro sira annan nasrasune pituling Allah iku ma'asabri satane sabar wal faro calane kebuka ing prihatin hubungan wal faro jalan-jalan kebuka yang prihatin iku malkar bisa taning piro-piro susah iku malkar bisa taning susah susah make bunga wal yusro langsungnya gampang iku malusi sataning kange kaling ngasih iku malih gampang poso akhirnya yoyo wakolan dawuh sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu li rojulin dawuh li rojulin maring lanang in sabar talamun sabar siro mado mongko lulus mado mongko lulus atau nerus lulus penak in sabar talamun sabar sapa siro mado mongko lulus apa nerus apa amrullahi agamani Allah wakunta khaliana sapa siro kumakjuran wong kang den ganjar wa anta wa kunta ana sapa sira kemajuran kang den ganjar wa in jazak talamun ngersula sapa sira kondo mongko
kodoh mongko napa niku jenenge nerus kodoh mongko nerus apa amrullahi hukumi Allah wa kuntalan ana sapa sira ku makzurun wong kang dosa wa in jazak talamun ngersula sira gak nrimo atimu kodoh mongko nerus apa amrullahi hukumi Gusti Allah Ta'ala wa kuntalan sapa sira ku makzurun wong kang dosa iku makzurun wong kang dosa iku makzurun wong kang dosa wa kolan dawuh sapa aliyun sahabat aliyarul anhu asabru tai sabar iku matiyatun kaya tunggangan iku matiyon kaya tunggangan latak bukang ora kejungkel apa matiyah latak bukang ora kejungkel apa matiyah latak bukang ora kejungkel apa matiyah wasaifun lan pedang wasaifun lan pedang layam bukang ora ketul apa saifu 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 wa qalan dawu sapa Ibnu Abbas lan anhuma Abdulul Udati utai bagus secawisan Abdulul Udati utai bagus secawisan iku sabru sabar indah siddati nalika banget yang perkewo indah siddati nalika banget yang perkewo wafi ba'dil ahbani wantan sungai hadis wafi ba'dil ahbani lan iku tetap wantan sungai hadis inti darul faroji bisa beri ibadatun inti darul faroji itu nganti-nganti kajembaran ilang yang prihatin yo. Inti darul faroji itu nganti-nganti ilang yang prihatin bisa beri klan sabar betah gak ngersulo iku ibadatun ibadah termasuk ibadah nih. Iku ibadatun ibadah wakot kola kali teman-teman dawa sopa asair ke sair innal umura idhan sadat masalikuha fasabru yaktahu minna kulama irtataja innal umura sini pira-pira perkara iku idhan sadat nalikane dadi buntu napa kebuntetan gak enek dalane innal umura pira perkara idhan sadat nalikane buntu apa masalikuha pira-pira dalane umur fasa bermengkoti sabar iku yaftahum buka apa sabar minah saking masalik niku lho buka kulama ing saben-saben perkara irtata jakang dadi kekunci apa kulima irtata jakang dadi kekunci apa kulima dadi nek disabari niku napa mesti dibuka man korol bab laca walat niku latai asan ojo putus asa temen siro latai asan ojo ngeroso putus asa temen siro wain tolat senajan dadi lawas opo matola opo mutolabuhu opo mutolabu perkoro kang den puresek wain tolat senajan lawas opo mutolabu perkoro kang den puresek apa mutolabu perkara kang den puresik ida sa'anta oleh ora putus asa ida sa'anta dikala yang perih pitulung siro ida sa'anta pitulung siro bisa berin klan sobar antaro yang yanto ningali sopa siro farojan yang kebungahan farojan yang kebungahan akhlik kawe pakerti sapa sira maknane pernorno niku akhlak kawe pakerti sapa sira akhlak kawe pakerti sira bidhis sabri kelawan kang anduweni sabar kawe pakerti ayu do engeto den paringi sapa disabri ayu do engeto den paringi sapa disabri bihajati kang hajati disabri
Wa mutminul qari utai wong kang langgeng ing dodok. Wa mutminul qari utai wong kang napa nglanggengi ing dodok lil ababi maring pira perlawang ayalija yen to manjing sapa mutmin. Wa mutminul qari utai wong kang nglanggeng dodok lil ababi iku ayalida yen to manjing sapa mutmin. Iku ayal hidayah yang manjeng sopong menikok korol bab la jawalat man melebu akhirnya senajan bebel terus oleh ndres tenanan munggak nopo bisa baman mokote sapaniku ja'alan dati akan sopong man aso bering sabar muktama daweng perkara kang den gawe tangginan man muktama daweng kang den gawe tangginan man binawa ziling dalam piro-piro kelebak keblayane man pinawa ziling dalem pira-pira keblayane man waqta daulan milang-milang sapa man ing sabru waqta daul milang-milang sabru min a'zami udadi saking agunging cawisane man min a'zami udadi saking luwih agunging cawisane man wawasa ilan lantaran iman fahwa mengkotiman iku musibun wong kang mekenani bener pirok ihi ing dalem bicaran iman musibun munjihun tur kang merkoleh munjin tur kang merkoleh perkara kang den sejo munjin tur kang merkoleh perkara kang den sejo merkoleh kesek munjen turkan merkoleh merkoleh fisa yihi ing dalem ganjaran ing amaliman fisa ing dalem ganjaran ing amaliman munjen wong kang merkoleh merkoleh fisa ing dalem ganjaran ing amaliman wa manute sapan ku jaza ngersula sapa man mersula minal semasa pisang pira-pira blae dadi kena blae sambat tok mboten balik ten Allah Ta'ala. Ora napa ora sabar orang rumasane niku paringi Allah merga awake dhewe kakean dosa. Waman sampean jaza ngersula saman minal masa sing pira-pira blai. Watara balan poyang-paingan niku gelisah. Watara balan poyang-paingan sapa man endawuku enawa ibisanal nika tumbane pira-pira blai. Indawuku inawa ibinaliko tumbang mira problai kana mengkono sopaman iku amilan mungkang lakoni lakoni bima ing dalem perkoro bima ing dalem koro yazidu kang nambai opo ma'ingman yazidu kang nambai ma'ingman doron ing kemlaratan nambai doron ing kemlaratan wayak sipulan gelemakan ingman wayak sipulan gelemakan apa ma ingman wayak sipulan gelemakan apa ma ingman wizron ing dosa wayu fawi ton ngepotakan apa ma ingman wayu fawi ngepotakan apa ma ingman acara ing ganjaran wanahi kalat nyukupi ing siro bihi kelawan ma nikuloh wanaikan nyukupi yang siro apa biklan man apane khusron tunane apane khusron tunane kama kaya dawuh kila kandung capang kenapa ma rupani makila idha tusibka nalikane mengenani yang siro apa musibatun belai pasbir mongko sabaro siro laham maring musibah adhumat dadi agung apa musibah tumutala belaine wong kang den coba layas biru kang ora sabar sapa mutala kowe nek kena musibah sabar wong sing ora sabar iku malah gedhe napa nikmat jenenge belaine adhumat agung apa musibah tumutala belaine wong kang den coba layas biru kang ora sabar sapa mutala wakamakilan kau leh dan ucapakan ayatun khalimalih opo wa awatta
wa awata wa awatalan ngijolaken sapa sira ngijoli sapa sira ajrone ganjaran min faqitin saking perkara kang den sepakaken wa awatalan ngijoli sapa sira ajrone ganjaran ganjaran min faqitin saking perkara kang den sepakaken fala takun mongko ora ana sapa sira fala takun fala takun mongko fala takun mongko jono sapa sira awat tawa awatalan ngelironi sopo jalan ganjaran min pakidin saking perkorokan dan sepeaken pala takun moko jono posoropo pakiduka barang ilang iro pala takun moko jono siro opo fati opo pakiduka perkoro ilang iro ikulayak tiura teko po pakid wa ajruka utai ganjaran ini kuyadabu ilang opo yosi ajru matawa kofa ora kandek apa matlabun pepurian antakang uti siraku tolibu kang murih matlab oleh mumurih biro bika kelawan pitulungi pengiran iroh jadi sendenan yang Allah Ta'ala orang bangga nawae matawa kofa ora kandek apa matlabun pepurian antau uti siraku tolibu kang murih ing matlab biro bika kelawan pitulungi pengiran iroh walataya saruan dadi ora dadi gampang walataya saruan dadi gampang kok pematlabun bina antau tesiriku tolibu wongkang murih ing matlab binafsi kakalan awak iroh bangga no kekuatan awakmu man utai sabani wong iku anzala ngenggon-gonaken sopaman hawai jahing pro-pro hajati man pasrah nang Allah Ta'ala tinggon-gonaken bilaik lan pitungun Allah Ta'ala wal taja'alan musi sopaman ilai maring Allah wa tawakalan kumandel sopaman fi amrihi ing dalam perkara niman kulis kabani amri kumandel ala Allah ing atasi Gusti Allah Ta'ala wa tawakalan kumandel sopaman fi amri ing dalam perkara niman kulis kabani amri kumandel ala ing atasi Gusti Allah kafau mongko nyupi sapa Gusti Allah man kafau nyukupi Gusti Allah man kula muknaten sakabehane per biaya-biayane wa qorobalan marekaken sapa man wa kleru wa qorob marekaken Gusti Allah wa qoroban Gusti Allah ing atase man kula baitin sakabehane perkara kang ado sing ado dadi parek merga le pitulung Allah wa yasalon gamaken Gusti Allah tawakal Allah wetakal Allah bahwa khasbuh niku. Wa yasalan gampangan Allah ing atase man kula ajeng kabehane perkara kang angel. Wa man utai sapan kusakana anteng sapa man. Ila ilmihi dadi mbangkakno ilmune karo akale. Wa man sapan kusakana anteng sapa man ila ilmi maring ilmune man. Wa aklan akale man mbangkakno akale. Wa tamatan tanggenan sopan ala kuwati ngatasi kuwati man wa khaulilan dayani man wa kalau mongko masakin man sapa Allah Gusti Allah nafsi maring awa iman rusak man yan wa khadzalalan ngino sapa Gusti Allah ing man wa khadzalalan ngasorakan atau ngino sapa Gusti Allah ing man wa karoman ngaling-ngalingi sapa Gusti Allah ing man wa kharra mahulan ngalang-ngalangi sapa Gusti Allah ing man
taufiq kang pitulung Allah. Wa amalaulan buang sapa Allah ing man ora direken. Wa amalan buang sapa Allah ing man falam tanjah moko ora dadi hasil. Falam tanjah moko ora dadi hasil. Apa matoli bu pepurian ing man? Apa matoli bu piro-piro pepurian ing man? Walam tataya salam ora dadi gampang apa ma'aribu piro-piro hajatiman. Apa ma'aribu piro-piro hajatiman. Wahada utiki mengkono matawakofa niko. Wahada utiki matawakofa ilah iku maklumun kanden kinaurwi. Iku maklum kiri alal kota yang atasnya mesti. Oleh mesti nusus syar'i saking dalil nasi syarak. Ya semuanya ku coro syarak. Min nusus syari'at saking piro-piro dalil nasi syari'at. Wa anwa'i tajaru pira-pira warnane penjajalan. Diuji, pengujian wis diuji. Kultu dawu sapa ingsun? Ingsun musonep, sareh. Wa kalamul mu'alif itu daik mu'alif. Ibn Atta'illah. Rahimallah ta'ala fi'adil masalah yang ngangli masalah. Iku amun kang sumrambah. Ya tanawalu kang merkoleh apa ya tanawalu kang bisa merkoleh apa kalam niku ya tanawalu bisa merkoleh apa kalam kulamat lapen sekabene perkara kang den purih minal matoli bisa kang pira-pira pepurian adiniati kang bangsa agama wa dunyawiati kang bangsa dunya alati rupaning matolib ma'alu amriya utawi baline perkarane matolib ma'alu amriya tenggon baline pira-pira utai pira-pira ma'alu amriya utai nggon baline perkarane matolib iku ilat dini maring agama. Wa asrafu tilkal matolibi utilih muliani mengkono-mengkono pepurian. Wa asrafu tilkal matolibi utilih muliani mengkono pepurian. Wa aktar walan akai matolib apane kowati apiro-piro kang megot. Apane kowati apiro kang megot. Wa ma'ati balan piro-piro kang ngerusak. Wa ma'ati balan piro-piro kang ngerusak. Wa ma'ati balan piro-piro kang ngerusak. Iku ahdul muridi ngarepe wong kang ngalape wong kang ngarepaken usul iku ahdul murid ngalape wong kang ngarepaken usul fi suluki sabili tauhidi ing dalem ngambah dalane nyucaken maring Allah fi sabili tauhidi ing dalem dalane nyucaken maring Allah fa fi mongko ing dalem murid ata'aluku te gantung bila iklan Allah Ta'ala kense Fafihi mongko ing dalem Fafihi mongko ing dalem nopani adil murid niku ata'aluku utawi kegeyongan atau gumantung kegeyongan ta'aluk gumantung kegoyongan bila kenal Allah Ta'ala ku akha kulweh nyoto ku aswa bolan weh bener fafihim batun sadati khobar fata'aluku bila akha ku aswa tufihi ngantulah salih fata'aluku mengkote kegantungan bila Ta'ala iku akha ku aswa bu fihi ing dalem murid wafi jami ijus iya tilang kabene juse murid aruju utai balik ilalai ta'ala ku Allah li utama asale waruju ilalai ta'ala
Aula fi jami juziyatihi. Wa fi jami juziyatihi sekabene pira-pira juzi murid arujuk ta bali ila Allah Ta'ala iku aula luwih utama. Wa wajib lan oleh wajib. Wala jarum mengko mesti. Kana ana iku minar ro'yi. Wala jarum mengko mesti kana ana iku minar ro'yi saking wicara asatidi kang bener. Wala amrilan perkara lagi dikang kukuh apa ayu khosi sahu yento naksis sopa mu'alif ing dawuh audul murid niku fafi jami' juz'iyatihi. Ayu khos iso ento naksis sopa mu'alif ing nikalu dawuh ahdul murid nikawawu mindalikal amisai mungkuna lafal kang am wa ayu fridahulan ento dewe agen sopa mu'alif ing al murid nikalu ahdul murid akibadil mas'alah ting dalam sausikilah mas'alah di dewe no bima sidin kan tamban minal kalam misaking kalam fali dalika moko koron arem kono fala jaroma, fala jaroma niku. Fali dalika kola dosa malib man min alamatil najihi iku saking tengere merkoleh. Oleh merkoleh pin nihayating dalam katok, usul niku. Min alamatil najihi iku saking pira-pira tengere merkoleh. Oleh merkoleh pin nihayating dalam katok yang suluk. Arucu utai balik ila Allah Ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala bil bidayah ting dalam biro-biro kawitan lil muridi ku tetap kede muridi suluk wangkang ngerpakan usul maring Allah bidayah tun utawi ono kawitan wanihaya tun pungkasan wa bidayah tun mengkoti kawitan yang murid iku khalu sulukihi tingkah ngambai murid suluk ngambah napa makrifat niku wa niyatu taib pungkasane murid iku khalu usulihi tingkah temekane murid paman utai sabanku sokhakan beneraken sapa man iku sokhakan beneraken sapa man bidaya teng kawitaminan biru ceklan bali ila Allah Ta'ala maring Allah Ta'ala wis mung krana Allah tok wa tawakkulan pasrah aling atase Allah nemplek yang Allah wali isi anak yang nyuwun pitulung pikirkan Allah wis gak ngregeni ane kama kaya dening rujuk lakana kenuturaken sapa ingsun aflaha mongko bejo sapa man wa anjakalan merkoleh sapa man fi nihayati ing dalem pungkasane man wa kanalan ana apa wusuluhu musliman iku ila Allah maring Allah Ta'ala wa kana pausulul Sulaiman temukan iman iku ila Allah Ta'ala min Allah Ta'ala wa umminam mengko den sentuh saken sapa alaihi man ditentukan minarujuk saking bali wali ing kita ilan pegot dadi ora sampe teko tengah dalan balik mboten langsung karepe rujuk niku teng tengah dalan ora nerusno ing kita ni pegot gak iso nerusno kala dawu sapa batul masayikh maraja ora bali sapa man wong raja kang bali sapa man bali sangka suluk niku lho. Ila minatori kang sing dalan juk tengah dalan balik nek kapan terus kan mboten balik niku. Ila minatori kang saking dalan. Malawa salaman tumeka sapa man oleh usul niku sampe teko nihaya. Maraja mengko ora bali sapa man oleh bali mengko teng tengah dalan ora teko. Waman lam yusokhik lanuk waman sama lam yusokhik awram beneraken sopa mandalika emkono bidaya waman lam yusokhik awram beneraken sopa mandalika bidaya bima klan perkara dakarna kan uturakan yang suning manikawaw nyendeng yang pangeran minta aluki saking gumantung iman lani bayani ma dakarna minta aluki saking gumantung iman bilhaq yang disolokan tetap wujudnya
wa firo ilan luma yuneman ilai maring Allah luma yumin nafsi sengawa iman wal khonilan makhluk ing kota'a pekot ni buatan sakit langsung ing kota'a mongko dati pekot opoman waro jalan balis opoman min khaythu saking panggonan cak akan teko sopoman dati malim balik buatan terus wala ba'dul ulama manutai sapan kudona nyono sopoman nyono andau seni awa iman iku yasilu bisa tumeko sopaman ilalim maring makrifat ing Allah oleh bisa temuka bikoiri laiklan liyane pitulungi Allah bikoiri laiklan liyane pitulungi Allah koto amoko megot sapa Allah biklan man gak teko koto amoko megot sapa Allah biklan man waman sapa niku istana amri pitulung man ala ibadati lai ngatas ibadah maring Allah binafi awak diwinan bangga nawae wukila moko den pasrahaken sapa man ila nafsi maring awa iman fa'alan abdi mengke wajib ngatasi kawula asali kang ngambah dalane usul ayat ala utawi ton dadiaken sapa man muktamata amring ta tanggenane perkara iman dadiaken al isyana teng jaluk tulung jaluk amre pitulung fa'alal abdi mongko wajib ing ngatasi kawula asali kang ngambang usul maring Allah ayat ala ta'inton dhati akan sopa abdi muktamada amring tetanggenane perkarane abdi al isyana teng yun pitulung bila iklan Allah Ta'ala alamang seluruh wakang utaima iku bisa bilihi dadi dalani usul maring Allah iku bisa bilih dadi dalani usul maring Allah wala yaronan orane katakan sapa abdi niku wala yaronan katakan sapi kaula nafsi gayane awake abdi wala kuatan ora kuate nafsi pikasirin dan kuakamin amali sing amali abdi wala kolilan ora kiti amal bahasa mengkoteki ayat ja'ala niku bahasa mengkaya calon huayo sehataiku asas suluki dasaring lumaku usul ilal ma'rifah ala dirupaning suluk yang banikang dadi kajenengaken alaihi ingatasi lati apa kowa itu pira-pira sokoning suluk kowa cakak apa kowa itu pira-pira sokoning suluk dasar man utai sapaniku asrokot mencorong apa bidayatu kawitan iman asrokot maka mencorong apa nihayatu pungkasan iman hadi utai kiman asrokot iku ibaratun nembungakan ukhra kang weneh iku ibaratun tembung ukhra kang weneh muwafiqatun kang nocoke apa ibarat limak nama reng maknane dawuh takut dama kang dadi dingin apa manika min alamatin najki nika min alamatin najki takut dama kang dadi dingin apa mah wa isrohku bidayatil murid dimangka mencorongi kawitane murid wong kang ngarepaken usul iku biruju iklan baline murid iku biruju fa isroku bidayatil murid dimangka mencorongi kawitane murid iku biruju iklan baline murid ilallah maring Allah Ta'ala oleh balik bimuhimat tinggal piro-piro perkara wigatine murid bimuhimat tinggal piro-piro perkara wigatine murid wasi kotilan kumandeling murid biiklan Allah wimulimatin dalam piro-piro belaini murid yang kecubuan itu loh yang tetangginan maring pitulungi Allah wimulimatin dalam piro-piro belaini murid maknanya kongten
Wa israku nihayati te mencorongi pungkasane murid nihaya. Iku al wusulu temeko ila kurbati maring parek makrifat ing Allah. Iku al wusulu temeko ila kurbati maring parek makrifat ing Allah. Ila kurbati maring parek makrifat ing Allah. Wal khusulu lan khasil ngata khusul fi hadrating dalam pengayonan ing Allah. Ma utai perkara ustudi akan dan cele akan apa ma Ma utai perkara ustudi akan dan cele akan apa fi ghaibi saro iring dalam perkara kang samar. Ma ustudi afi ghaibi saro iku dhoharo pertelo apa ma fi syahadati dawaring dalam tiningalaning dohir. Fisa tati dawairin dalam tindangannya dohir. Hadha utaki dawuh ma usuti abi waibi saro'ir. Hadha utaki ma usuti abi waibi saro'ir. Iku bayanu alamatin metel akan tenger. Iku bayanu alamatin metel akan tenger. Iku bayanu alamatin metel akan tenger. Yuk rafukan dan kinauri biaklan alamat apa halul muridi tingkai wong kang ngarepaken usul maring Allah asalike ngambah dalan yang usul wamalan perkoro yuk rafukali wamalan koro ta'amaro kang dadi rame biaklan mopo batinu batining murid minal madzi yang tandaan al-mutadarok kan dan susulakan minal madzi yang tambahan yang nopo niku makrifat al-mutadarok kan dan susulakan li anna dohir kumir atul batin dati pengiloning batin kama kaya li anna dohir niku kilakan denaturakan apa ma al asiratu utai piro tingkah dohir tingkah lahir iku tadulu nuduhakan apa asiroh al asiratu itu piro tingkah lahir iku tadulu nuduhakan asiroh ala sariroti ingatase gauto batin ala sariroti ingatase gauto batin. Wa mauti perkara khomaro kang nutupi apa ma khomaro kang nutupi apa ma al-kulubang pira-pira ati iku yaluku mencorong apa ataru labete ma alal wujuhi ngatasi pira-pira rai wa yaluku mongko pertelo apa ataru labete ma payaluku mongko pertelo padane ma alal wujuh ing atase pira-pira rai ketok rene mencorong pama mongko te perkara istauda kang nyelehaken ing masa pa Allah Gusti Taala kulubang ati wal asrara lan pira-pira samaraning ati minal ma'arifi saking pira-pira makrifat wal nuri pira-pira nur iku la buta ora kena ora ketok dewi sasara diketokno iku la buta ora kena ora antadara dite pertelo pasaru dalikala beteng mengkono-mengkono ma istauda'ahu apa asaru dalikala beteng mengkono istauda'ahu alal jawari sing tas pira-pira gawe lahir waya sadi lumangka ambreh pituduh genuduhaken astadi lumangka ambreh pituduh bisa hitil abdi kelawan dohir yang kamu lo nudakan ala ho ibing atase samaraning abdi op sopaman wong didelok dohirnya biye ingku batinnya ya koyok niku pas tadi lu mau kamerih nudakan bisa hitil abdi kelawan dohirnya abdi alat batinnya sopaman wong
arep pengen rubatine abdi niku didelok zahire. Arada kang arepaken sapa man sukhbatan ruangan abdi. Wal muslatalan pertepungan beklan abdi. Wa malanuka asbakan rupane apa mahata iki-iki uslah minal aghrati saking pira-pira seja. Wal makosi dan saking pira-pira seja. Wala bukhafsin rolyo ta'alu khusnu adabi dhohiri utai bagusin totok romo ninggal to dhohir. Khusnu adabi dhohiri utawi bagusin totok romo ninggal to dhohir. Iku unwanun dati tenger. Iku unwanu khusni adabil batini. Iku unwanu khusni adabil batini dati tengeri bagusin totok romo ning batin. Inna nabi akrana saya gusti kanjeng nabi salamiku kula dawuh kanjeng nabi lau khosya alamun dadi anteng apa kalbu hadza atine iki lanang sing dolanan salat dolan kanu jenggote niku lho apa kalbu hadza iki atine lanang kang dolanan jenggot niku khosyaat mongko anteng apa jawariku pira-pira gautane hadza wakilan denaturaken. Lama waro dari kali temu koso Pak Abu Hafsin temu kali roko yang tanah Irak. Jaa mengkot teko ilai maring Abu Hafsin sopal Junaid Imam Junaid. Sopal Junaid Imam Junaid. Paro amangkot ningali sopal wali Junaid. Ashab Hafsin ipro prosantri neke Abu Hafsin wau. Dati ten Irak budal karo santri ne. Ashab Abu Hafsin ipro prosantri Abu Hafsin. Ditinggali mukufan kali kang podo ngatek ala rok sing atase ngarepe Abu Hafsin. Ala rok sing ngarepe Abu Hafsin yak tamiruna kali nurut sopo yosi ashab. Yak tamiruna rek sing bangkang. Yak tamiruna kali nurut sopo yosi ashab bi amri kamperine Abu Hafsin. Layukti ora kali ora luput ora enek sing bangkang. Layuk tiuk kali orang lupa sopa akhatun wong suci minum saking ashab. Wakola mengkau dawu sopa Imam Junaid niku. Ya Abu Hafsin, ya Abu Hafsin. Adab tamulang toto kromo sopa siro. Adab tamulang toto kromo ashab baka yang pira-pira santri ro. Adabal muluki koyo toto kromo ning pira-pira ratu. Wakola mengkau dawu sopa Abu Hafsin niku. Lah mboten kula warai adabing ratu. Ya Abul Qasim do Abul Qasim Imam Junaidi julukane Abul Qasim. Walakin khusnul adabi tapi te baguse pakerti. Bidhoiring dalam dohire rokno panip anteng nurut ga enek sing melanggar. Iku unwanu adabil batine. Dadi tengere tata krama teng batin. Iku unwanu adabil batini dadi tengere tata kramane batin. Kultu wallahu alam. Al-Fatiha. Iftah alaina futuhal arifin wa fahimna fahma nabiyyin wa khibdul mursalin wa ilhamal Allah makhrijna min dulumatil wahmi wa krimna bi nuril fahmi wa Allahumma ja'alna wa auladana binidun jamin ta'lama bihadal ma'had min ulama'il amilin wa minal mutaqina imama ya Allah. Rabbana taqabbal minna min salatina wa siyamina wa zakatina taqdiman zakatina. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, annal haq wa haq. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Rabbana atina fid dunya hasanah
Wa binna sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah.